Ngapunten dulur-dulur, sejatosipun sampuripun kathah tapi panggenanipun boten hanya kapi nek langsung kathah. Ngoten Kang Gatot ya sabar sawatawis dulur. Wong kang nandang buyo mangan ratuyan rajena dolan ning omah bingung mangkutu kusuma ayo para nya sawangan iki awakku sing kurung klapamu lekanono nggonku nandhang brata wiyiting bariti men paring nggonku lara ati aduh nyaw panjake pinter-pinter dodoko semau ora krasa apa panjang teko balong janur paring musada guna monggo ibu-ibu Waranggono sopnya diluruskan. Iya Pak Sari. Ingkang sampun pikantuk sampur monggo menika sampun dipun tenggo kalian ibu-ibu Waranggono. Yo. Cai bonge. Pak Marti. Pak Marti karo Pak Dipo nyantai kowe. Kawasaki KLX kudu waro asik jos ning ati doku sumayo opera trenyo sawangan iki muda
aduh nyawa ingkang ngendang gantos panjenenganipun Kang Masid di RB alias Doro Dobol. Nur sewu niki separa dulur ingkang manggihaken kontak Kawasaki KLX. Nur sewu ingkang manggihaken kontak sepeda motor KLX saged dipun caosaken dumateng Mas MC utawi kula nggih. Pak Samuri. Oh nggih, siap. Dadaku semua ora krasa apa pancen tega mbok balong janur paring usada pringkang nandang Bapak Demang Sadeli katur kunjuk dumateng panjenengan kakak tercinta sehat selalu. Amin. Amin. Muga-muga jatuh jauhan ora bengi. Kasun Karmaninya Indonesia. Sik Triwanada Bapak Sutopo. Ayo le Kang Sid pengendang kondang saking Laladan Munjungan. Oh. Kang Mas Suroso Juragan Endok, terima kasih Krayon Ponorogo. Godhong gedang rupane udan deres kandung katresnan banyune tesing pepe tak usapna Putri Cikulu pupus gedang omang lawan saya suwe mekar dadi ombrong mapur dhuwure ngangkoso lunga tanapa ninggal asma gedang saya lanas maneman eman garing dadi laras tresnaku wis ra kok gagas maneman ilang tanpa tilas saiki ning dimanggonamu aku lali marang asmamu yen jodoh sewu kalane mugi Gusti manggihake pupus gedang saya lanas maneman eman garing dadi laras tresnaku wis ra kok gagas maneman eman ilang tanpa tilas saiki ning dimanggonamu aku lali marang asmamu yen jodoh sewu dalane mugi Gusti manggihake monggo Kang Mas Supri. Iya. Mbok Wari dukun bayi ngerdani nggih. Kula arep meteng rono. Iya.
se. Oi. Wis cuma Ayo Made Seno sing duwe tanggal 3 April aja lali. Engko gendinge nasib. Wanciratri anggrabai mau sepi dadi asri enake lah rasane tarnyuhake amelo Kak Nyamin Ponco Sendang boyong cokir prengulo nyata mulya seni Jawa kabeh rasa dadi srana ring samseming kapiarsa yen kowe lunga bawalengku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni kan kono nganteni balemu tak rewangi pura usung kayu kowe mulih malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tangga mbah nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjine semono omah gedhek iki wis ra probo biyen aku ra netes telo nyawang anak saya gede ragate kowe mulai lunga oleh-oleh monggo Made Seno sing tanggal 3 April iki lho. uripe manungsa caritane manut dalang sing lakone kahanane donya pancen warna-warna ana awan ana bengi wis gandenge apa pancen wis dadi cobaning pasti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sak puluhan turut dalan mikir nasib kang ora karu-karuan nasibku ketula-tula
aduh ibu paring berkah pandonga nasibku ketula-tula aduh bapak nyuwun tambahi pangestu tak pasrahne kabeh iki marang Gusti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sapuluhan turut dalan mikir nasib kang ora karo-karuan nggih matur suwun kleru Mas Ketung lek nyanyi monggo matur sembah nuwun Nggih, Bapak Seno 3 April. Matur sembah nuwun Triwanada Bapak Sutopo. Nggih.